ya di kayak kata-kata seperti itu kan. Ya nek metune iki aku ngerti ngono, metune ya terus tak cekel, terus tak apa-apa meneh terang aku yo meneh ora ngerti to. Mongko lanang pedhetmu kae yo. Lanang. Gembira enak jasane Telung sasi pisan. Pirang sasi? Telung sasi. Oh. 38 wis ngono wae. Iya. Ya minggu paing. Nah, minggu paing wis 38 minggu paing. Ning tok ini kok ora. Tok iku ya ora apa-apa wong kula tunggal dhewe. Nek ngon-ngon iki nggonku ki wis ana. Iki dasare aku ki ora pati tok kebreng ngingu-ngingu kono. Jane nggonmu kae mesel lho. Nggon nggo nandur pangan patane sapi iki ana lho jane. Saiki wis dadi duit saiki. Wah, apa ya ora nyeneh-nyeneh. Aku kepiye to sing jenenge ngono butuh. Butuh wong omah-omah mongko kira ya ngerti. Uripku seprono seprene ya semengene iki. Ayo diterima karang kabeh wis mesti. Karo wis panduwing sing kuwasa iki pancen semono. Lah iya kula kuwi aku wis ora mikir-mikir nek sing jenenge muni butuh ngono Bos. Apa duwekku? Ora sing sisih kebon siring kidul kae sing tak tandingi mbakku barang. Mbakku wingi do pangan pusat. Kartu iki nek isih tak tandingi mbakku mbok menawa saiki kowe iki sang mbakku aku kene kesuwe ora rasan mbakku saka ngono pegat. Aku mau ki nggawa mbakku ning mergo dian kegiatan. Rekane iki wis tak gembol ning kanang ora nggawa kudung. Dadi yo kudanan terus tak guang nang sarso ana mau. Kaya mau bawa aku yo kudanan yo belum kok iki. Kowe ngerti ta aku apa trimo pangan to. Ora tau tutu kenutu kok. Saiki kok kalangan ki ngelok-elok iki tenan yo ta. Iya. Anu kejaba lekku tekan kene maklek mampir saka pasar. Rekane ngono ya golek gaman ning bakule malah muni gek keting kebojone meteng ngono mau. Kowe iki sing butuhe gegaman mbok yo ngaso rasa nyambut gawe sing abot-abot. Weh. Sing jenenge wis wong tuwa iki kudu obah Kang. Oh. Ya. Gento mau dene ya Kang. Sapa? Gento. Ora. Ini. Oh. Ning rene. Rene. Oh. Iya to? Ora mau kok. Raine iki babak bunyak ki apa dicedir-cedirke waton apa didugang kanca kancane wah iki wis wawuh nek karo watake Gento iki. Ah iya aku yo ngerti ya. Endah-endah. Ayo. Gento anake bangsa Gunung Pegat. Heeh. Nek jane aku ki yo karo Gento ki tresnaku ki lair batin. Tak rengkuh dadi anakku dhewe. Kowe ora mung nang lambemu lho, Pak. Ayo ora. Tegese iki tulus tekaning jroning atimu. Oh, apa mono kurang iki aku isih wenang nembel genepi. Aku ora maido nek kowe iki pancen ya tresna karo Gento. Matur nuwun kowe iso menehi wewarah karo Gento. Ya piye meneh wong barang ya putrunanku iki. Ah iso. Gento kok wadul karo aku iki Kak. Waduh, perkara apa? Kok Jare. malah Ya nek le Gento ki tok polo, Gento ki tok dugang, tok ajar ora dadi sebab nang pikir. oh. Apik tenan aku. Tegese anakmu lanang wadul
nek dipiloro dianu merga rumangsa. Pancen gendha kuwi kekurangane tumrap tata traksila marang wong tuwa. Aku dadi wong tuwa keperah Pak dene aku bisa gandani gendha, aku iso seneng rasane. Iya. Pancen pun iki pancen wis atimu apik, tegese kowe iso ngandhaki kaya ngono. Ning gendha ki sakjroning iki titah menungsa lumrah ya. Nek dedagan iki kok ya nganggo sing ora njur kaya dadangi selarak dituthak-tuthuk. Apa kowe saiki wis pikun ngono apa? Bedake jase getro karo palon iki yo ora ana bedane ngono apa? Saiki ngene. Tumrape tutang gawe purus karo gawe tatahan iki wis padatan rada didadakake. Iya. Nek dilebok keslep gampang mlebu tegese iki kocak ora bakal kenceng. Apa wae ora bakal kenceng, ora kenceng kuwi temahe ora betul. Mula yang didepres sesak sedih ora ngono kok jes supaya mlebu kenceng. Bentuk tadi kenceng dadi sentosa. Iso nek kuwi aku iso nampa. Ning tembungmu le mbodongke bapakne kuwi lho. Mosok aku kok bodong. Yo sing bodong ki nggo napa, Kang? Apa iki bodong apa ora? Bodong ora. Yo nek le bodong ki bodong ning ora cungket-cungketke karo wong liya. Ning iki ngakoni bodong apa ora? Ayo bodong. Bodong yo wis diakoni wae rasa werna-werna. Aku muni bodong iki ono bodong nek muni aku kok muni bodong kowe ora berarti ayo berarti ne sapa? Berarti ne sapa? Kok kandhamu saiki wis bagus iki. Memang kaya ngerti-ngerti tembung mono. Justru melu-melu aku. Kang Sura, aku ramaido nek iki tresna karo aku, karo sedulurku. Ning tembungmu nyocok ati karo tenan arep ngejak kucek wis kira-kira keju ngono kok pundake wis suwe ora jogetan wis suwe ora adu aku tak ngerti sak tenane kowe iki duwe karep apa kok dadi tembungmu saya ngaya wara ora temotok aku ora trimo nek Kang Sura mbebodong Sura Bangsat pancen aku ki bodong aku ki wong ora urus ning kowe biyen kadang iya aku ki jejere wong tuwa pernah tuwa kepara kok tuwake minangka dadi wong tuwa apa ya bisa kelakon aku nukulke tembung-tembung sing kurang prayoga marangku kowe ngerti ta watak wantunku mesti apa kok tau ngerti sing jenenge Sura Menggala kuwi seneng adu-adu seneng mumbar swara lagat rak iki ora ono bakal aku sing jenenge muni wong maling kowe wis nolong tembunge Sura Bangsat kowe wis mbodong Sura Bangsat opo kowe njaluk ana iki to Sat itu saling bubukan nek paremu tak tawon papan kene ngampang ngejangin sate otot ayo ngejak pirang nek mau jangan tak rasane yang Sura Menggala itu seneng bar suara lan sak itu
bangsat ngerti cilik-cilikane Kang Menggolo. Tekan jaluk kon mijeti kanyata wis tukul meneh rasamu nalika jaman semana. Ojo dinarani pura bangsa. Nek ora iso ndakak pura Menggolo. Ayo. Saiki ngejak adu kasepen apa saiki ngedu atos sing balung ngluting kulit. Tak takok. Wis aku sing jenenge wong nom ngujo kekarepane wong tuwa njaluk apa saiki. Ayo. Oh. Saiki ora ketang sak lebatan, ora ketang mung sak katu ing bathuk. Ayo hidup. Iki keturutan menep gantung singgah. Keturutan kowe tak sawang dongane nek ora watel 40 dina aja tak arani aku suro bangsa. Yoi, jatuh.
Suwinten. Ya kuwi Suwinten. Lah kok kahanane dadi kaya ngene ora samestine wanita lumrah sesrawung marang padha-padha. Mergo kaya ngene iki kaya ngopo. Aku ki ayu to. Ana kok ki ayu no. Kok dadi beda karo ini to no. Mangun kaya dadi bojone Den Mas Broto. Iki ngene Kang. Piye-piye? Larai kok piye larai kok dadi anakmu?
Rikala aku bakal diparingi triman apa kebocah